jawab, kowe tresno apa ora? Kowe tresno apa ora? Aja nganti bukan kamu tumpangan. Kowe tinggal jawab, kowe arep apa ora? Kowe arep apa ora? Aja nganti sekarang mau campur. Away jenenge aku tuh repot. Duit pensiun tekan tua saka Freeport. Sasi matu menyang Inggris, menyang Paris, menyang Jerman. Mesti kowe lan aku arep tawan bareng karo omong. Tolong kowe jawab, kowe tresno apa